Kuah, Rono sih. Keparano ke kita? Medun ke? Tulisannya puncak endi? Iki ora ke medun ke? Ke ono? Ora tulisane nganu ndi? Ora tulisane. Tulisane ning kono nek apa? Ya kok ngono. Kandhani kok. Wis ngomong kok ngeyel. Ya maksudnya kayak tulisane kan ndi? Ono biasa kok. Lha medun saka kono nek ndi? Oh, iki dalan iki. Ayo ora ana wayahe. Oh,